nyanyi. Balonku ada piro yo. Kok iso kuwi to? Bangun tidur. Ku terus mancing. Lah pinter kan. Mandi kok mancing piye to? Mandi ki apa to? Mandi itu adus. Lah ya adus nang kali karo gua pancing. Bangun tidur ku terus mancing. Tidak lupa menggosok giman. Loh. Gigi met. Gigi apa to? Gigi ki untu. Lah ya untune giman. Loh. Bangun giman. Kok bangun giman to? Bangun tidur ku terus mancing. Tidak lupa menggosok giman. Habis itu ku tolong iblis. Ibu. Ibu apa? Ibu mak-e. Lah ya makmu kaya iblis. Numpak apa becak kapan dokar? Ana nglangi. Jare nglangi kaya kodok bae. Lah iki ciplek anake kodok. Oh, ya ngandelan anak lan, kodok arane apa oh, ya? Oh, lan jaleng ngop ya bener kuwe. Iya, aku kan ciplek e manuk kuwe anak kodok. Kok iso? Iso yo iso ae to. Oh, lho. Oh, iya. Oh, iya. Oh, bu ciplek nggih wong weton. Iya. Apa? Wong Solo? Iya. Wong Solo nopo sanes? Ora. Ora ya ora bae, ora ora lah. Ora. Aku ngerti. Oh, nek udu wong Solo ki wong endi sampean iki? Ya. Hah? Ya. Yo siapa? Seurunge Solo. Yo Jogja. Lah dadakan yo kaya. Ya, ge jenenge Solo. Ya. Ya ngoli ngomong biasa bae aja kaya cempe arep bebaran. Ya ora lah cempe arep bebaran. Sampai bu pedus keplok manuk ora keplok kowe dhe manuk manuke dalange wis ora keplok ora iya manuke wis ora keplok ora keplok iya lah retine aku ne manuke ora keplok iya padahal kiran duwe manuk duwe nek kiki rek jenenge jeli tekan dani ya pak dalang duwe manuk tapi wis ora berguna wis keplok-keplok. Oh, dua manuk. Iya. Yo kabari aku nek dua manuk. Sesuk tak dudui wae rasa tak kabari sa. Ya aku areng delok apa love. Oh iya, oleh. Oleh ra apa-apa. Ning wis lagi blok lho ya. Iya, pomen arep tak jupuk tak jolong lumayan nek 2 juta. Lho kok kacamatane gedhep? Matane sing gedhe. Oh, matane sing gedhe. Gedep tes nak kacamatane masuk iso ngene-ngene ya. Ha iya. Aneh. Ya wah iki kalang sinden saka blasteran iki dadi nek omong angel. Iki pancen bapakne Jawa, mbokne gembel ya. Ora apa-apa, aku dipadake wedhus ra apa-apa. Ngerti. Ngerti dek. Dipadake wedhus. Ora jengkel aku ra apa-apa, sing penting sesuk-esuk bayaran ra apa-apa. Beres muni wedhus lah muni apa ulet apa bebas ulet ya ora kaya iya mbak ya carane aku kaya biting kaya ulet apa kaya biting kaya ulet ya meng kurang karena kan kamu masih jomblo iya besok kalau sudah bersuami pasti tubuhmu berbentuk anakku lho ndek ngibar tak sewenene. Lha nyapa to, Pak? Kelas 5 SD to, mulih saka sekolah lha kok nuwang wis geru-geru to. Lha nyapa? Pengen gawe jilbab. Tak sewenene. Wek iki nyapa wek iki? Mak aku pokoknya aku tukokno jilbab, aku pengen sekolah gawe jilbab. Tak sewenene dik ra seneng aku. Kowe iki wong gak cengoh ya kowe kuwi. Lah kok iso gak cengoh? Lho anake gawe jilbab malah ra oleh lho. Ora oleh tak sewenene. Itu berhijab. Ah berhijab kok cak entuk. Kelas 5 SD kok gawe jilbab lho. Oleh mbok sak umure ya oleh mulai cilik. Ora entuk tetep tak seneni. Kowe kocluk apa piye to kowe iki? Ora kocluk piye? Apa? Wong anakku lanang kok. Lanang kok dik anak. Ngene lho. Pupuken sing apik suwi-suwi dadi banci ngono lho enak kuwi ngrepo bring bongkotan diketok di go celengan anyar di mono maling nginjem manten anyar di entuk kolo jenggeng kor syukur wong lanang kok pecicilan nggowo banyu kok pececeran rupane ayu titul eceran yo rap kuwi pokoke anggere nadane ngono wis du ja du ja ngono wae terus piringane iki diobahke nganggo tangan kayak du
cek duk duk cek cek duk duk cek nek saka kadohan kan suane gu gu bagu gu ba gu bagu gu ba ayo wije ayo wije wijik dengkulmu melocot ngono kok diapalke ora iki ngene ya anu sayangku aku tak langsung ning kantor sitoke. Papa kok sibuk sekali toh padahal tadi sudah saya buatkan oseng-oseng coro di belakang buat papa. Oseng-oseng coro tambah no kalau jengking ben bosok cangkemku ya. Itu kan kesukaan papa toh. Oseng-oseng coro ibu ya nek. Kenapa sih papa sekarang kok nggak mesra sama mama? Bukan gitu adik saya. Aku nggak suka papa seperti itu. Rupamu kok jenset ya omong. Ini apa wek? Anu apa gini kalau mau aku berani apa tuku keset. Oh ya apa tuh gini. Yuda yang menungguin nesuan Yuda mosok ngaruh ngaruh panah kok pedes ya sih pedes ya sih nganyang-nganyang arat ayo gue ayo gue iya bisa ngasih nengkawan iya bisa ngasih nyapa bisa nyandak pedes ya Yuda bareng nyandak pedes bareng ngelok-ngelok aku nang pedes oh rumang sama rumang sama pokoknya kaya kedel-kedel aduh hantem bisa nak sodok belosar ngaran-ngaran kaya pedes potonganmu kaya kirek jangkrik kirek malan aku wedhuse sing apik kuwi malah ngiling-ngiling nek kancane ya maksudku ya gak yut kaya nek sapuk lambe wae dhek nek aku ning kene wong adoh terus rawani karo awakmu ya ora ya mung dakuramu nek songoe kon rene turu pamuk bajul nek omong e apa aku wis trakapan e Pak saya izin keposo pozo nek asih dilit-dilit iki dicopot ya. Ah, uluh kowe karepmu kowe. Uluh kowe. Ayo, mau duncalke kating. Ora apa-apa. Kepozo kan kepesing. Sedelit wae mau pangane saiki lege balet mending mau, Pak. Ari Elisa. Dene pripun? Kepuyuh kena disebut, nek sing siji kuwi aja disebut. Pareng. Ora pareng. Iya. Ning arep piye ayake aja nyebut kepesing. Nggih. Kuwi saru. Saru. Tapi niku asli. Asline ya pancen kebelet ngono. Ning nek nang wong Jawa le nembung arene ndi sa? Ajen wonten wingking. Ora kepesing. Nek sorry. Ke wingking kuwi wis komplit ya. Komplit. Ya wis tak ngozue, sak ngisinge.